Ana gareng penyet. Awake salirane cilik ya gareng penyet. Wong kowe iki tintinge ngopo yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah lono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo. Kok koyo ngurah manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lara banget to Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang bareng oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk nggae ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja mbok ora. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sik? Jenengan sik, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Ya, Bro. ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibane padha Tibane pas. Pak Degareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang, kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Kan sayang kepada perempuan, Iya. itu kan baik. Melindungi dan merawat serta Menyayangi. ora sayang. Gua aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho ki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lha aku goleke musuh aku menyayangi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken. Dalem. Ya sabar ya, Nduk. Wong wong dalam darurat. Iya. Wong iya to. Wis jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumangsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati lah. Iso rasa dijak omong ya toh? Iya. Lho, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Ya mesakene Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tinggal bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, monggo. Iki tak macane. Ora tak saut. Tak macane. Sing bener ki tak wacane. Ya wis Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggana utawi Caping Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Sik Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salintri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggaya. Alah Mas, ndak usah ngomong Mas. Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresna Warang Ngonyo. Ora kok sik ki dalang ngopo bakul akik ya, Nduk. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam ka lho. Iya. Wis Waranggana to apa kuwi? Sunlet. Ya, Waranggana dibawani ya, Nduk. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, upami pun paringi Caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, monggo. Nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih. Nggih.
Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, caping gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jenggleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon ning nyengsarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Ah, ngono jenenge profesional. Nah. Profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Monggo Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Peh, Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. gak ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up. 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang menganggur Kang sehat to, Mas? janur Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to, Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet ini gak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh ini emang gak krasa iki. ora kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Nah iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah, Mas, dalang wajahe abang kabeh. Nah iya. Wis, Terus mangar-mangar ya panas ae. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panas e. Tegese sikil nek rong nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono e dar sini mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas, Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih Mas. Oh, Ulang nggih. nggih. Wong edan. Tapi ya wajib Kene wong tua kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kuning. Haut. Mumbul sing dhuwur. Haut. Wah, jan luar biasa. Ya apa lo mesti diimbui ngono kuwi? Lah gen krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rada rono. Nah, Ambune pripun to, Dik? anu lengur bathek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik Piye, piye? sik tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Itu Mas. Irungmu wong wis ngerti mabuk kok mbok sedot. Ayo. Yang namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Ah iya toh. Iya. Alah kayak ndang mari to Mas. Lek omong ki ndak ya ambekan dhisik. Kulo Mas kayak ndang mari to Mas. Yo Mas, Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampal piye? Oh aku ya lali tiket.
Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Beser. Tenan kuwi tukangmu. Pangestune jenengan pun mari kok Mas, alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crit. Suarane ora cring-cring ning crit. Ya. Engko Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang dhuwur Mas. Ora ngopo? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Nah. Ayo teko kene anjlok ning kene ayo. Nah. Tekan kene anjlok kene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot ki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Urung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas Bayu. Ya toh, iya Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Ora tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalan dibacok dagelan ya bengi. Lho, ora masalah. Ora masalah. Ora. Lah ya Mbak Niken. Kok ora monggo. Lho kok awake didu ora masalah iki. Kowe didu karo nikah. Ya wong ayu ku nek omong landhep kok Mas. Andep. Kula akeh sing ketaton. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalan kok kaya diesel suwe-suwe panas. Mbak Niken. Dalam. Sampeyan gak rumoso tersinggung ngono ya. Teng napa, Mas? Kok di enek-enek nih. Alah wis sampeyan bene. kok di enek-enek nih lho. Alah wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok Sampeyan iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enek-enek iki gak Ya apa-apa. mboten apa-apa. Aku Kita malu. kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak enek-enek sampeyan. Mapan kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Heeh. Der. Wong niki pun kula anggap mbah kula piyambak nggih mboten Non? apa ya. Oh glo ngakoni Wong aku kula anggap bae. mbah piyambak mboten. Bae iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Telukure. Pacitan tung delak entuk baleni mau aku ndak Kan candek ora kendange mandek malah apik lambemu nduk. Tung drampok. ndak ngono ya heeh. Kok kendang kok diampok. Anu pemati kepar ke iso gak Iso. Iso. Ayo. Iso. Oh, sik to. Mbak Niken. Nggih. Jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas tulurung delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Wong Pargo iki kok iso tekan silat iki piye to bisa. Astagfirullah. Dite cengle. Heeh. Oh. Ora sadisme to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Pargo Aja kuwi jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho, mau kowe iki njaluk. Aku ki maguyan. Kok guyon kok njaluk bayaran. Ayo, sing Yuk. apik. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Ayo. Ane ya rumangsaku. Wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mau ngene kaya sepadu keterangin tok. Iya, Apa?
Iya, Aa. Aa kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Jalang pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Sik, nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parikan mboten? Oh, parikan. Parikan, Mas. Malah iki mesti anu Kula nggih. nyuwun niki Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya, iya, iya. Satu parikan mawon, parikane loro wae, perwakilan. Ayo ya. dulu. Sinten? Yo Sik, kabeh. saka Ora rata piye. Nah niku mawon, Mbak dari sini mawon, monggo, Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku, Mbak kok Eh, ngono ngundang eh. Mbak. Mbah. Hah? Wis sedurungan ini. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo, Mbah. Ayo, Mbah. Monggo Mbak Dar. Iya, Le. Nggih nganggo swara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng. Oh, usus. Sajake prewangane teko iki. Lah krunguku mau ora usuk. Usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kaya setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan. Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek ancen kenyataan. Lah liyane do maca ayo ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Lah ya ora putih ora dibayar kok kowe bocah iki. Lah kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedol anu. Lah ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Ora ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Hei! Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes. Wes ku lho sing ngendang ku lho elek gampang dihapusi. Mas Gareng parikan mboten? Ora. Oke, Mbak Niken lanjut. Nggih. Ah. Panas hutan panas aling-aling tapi gunung Pripun? Ora dikendangi to, Le. Ora tak kedhepe tak kon leren. Ora apa-apa, leren aku. Oh. Lek sing ngendang kan sik dulur karo aku to. Oh, iya Jadi ta. iki manute karo aku ngono. Betul. Oh, alah. Sing ngendang, sing ngrebab niku sih sedulur kalih Mbak Niken Salindri. Lho ki dadi Lah budar sini nggih tasik derek. Sedulur. ora ki wayang kulit ya KKN bareng ya. Ono sedulur-sedulur ora apa-apa wong jenenge rezeki ora keliya. Nggih. Sing bonak iki sing ngenong ki ya sedulurmu. Ora. Nggih. Ora kae sapa ya? Mosok mantanku ya? Ya. Lucu. Sik tau Mbak Niken, aku tak takon. Napa, Mas? Mantan sing daerah saka ngendi lho? Ora uduk sing ngenong, Mas burine sing kenong ki lho. Ah, wis ora sing ono telet titeno tekan omah diparut bojomu kowe. Lanjut Mbak Niken. Natian waton san Ora sah di wi rungokne suarane Mbak Niken. Mas Gareng. Bareng dalange genti aku ki sing nyimping ngantuk. Bisik aku, elek, medun. Kowe karo sing nyimping jan kaya cah kembar. Kok iso? ya upin ipin Ah, upin ipin versi jumbo
Aku kira kulino apa sila tumpang Mas Garing. Dadi kaya mesin ketik. Angger tak ngeprakni dedet maju dhewe nyeblok dhewe. Ya ora apa-apa tak terima-terimake. Ya ora masalah. Wetenge gedhe kok. Panter biru plat N1309CK mohon dipindah menghalangi yang mau keluar. Lah, fungsiku jane mung iki, Mas. Ngombe bangsa ngene iki. Oh, tibake dewan pengumuman. Ya ora apa-apa wong nulungi kok, Mas. Nggih, nggih. Monggo Mbak Niken ditelaske. Inumane banyu bane Salanggamipun ingkang sepisan pun garap langgam biasa ingkang kalih dipun tayapaken tak paseh-pasehne ben kaya Mas Bayu mesuk kleru tayapaken dipun kayopaken ingkang kepareng beksop nyanipun Raka Mas Haji Sumar Bagyo Sugaring saking Semarang Jawa Tengah yuk Komplit. jos Dek jaman
Bapak Ibu tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Wah, luar biasa. Dasare piyayine ayu, lencir kuning. Ah, suarane becik. Sing diarani ngabehi ya iki Nggih. klasik oke, modern oke. Nah, Garapan anyar pangan. Tur lagunipun wonten channel-channel YouTube menika sampun kathah sanget ingkang dipun tembangaken dening Mbak Niken Salindri. Nggih, Luar Mas biasa. Ar, Nggih, nggih. tenagane disimpen sik, Mbak, mengke Nggih. melih. Nggih, katuran lenggar rumiyin. Nggih, Mas. Simbak Niken monggo lenggah ingkang sekeca Mbak Niken, Mbak Niken. Mbak